Uang itu kudu minimal sampean niru kula lah. Kadang-kadang ana kiai ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram. Terus sing di bojo elek mari ngenes. Acara resepsi ku pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim, tak takoki kenapa kok ora seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula masyaallah. Itu ajang keharaman. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin kecewa di bojo elek. Lha ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa lho. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksudnya dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak delok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram kan padha. Ngono mbok mafhum, ora nemen ra apa-apa. Utek elek dene. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe menengae wae. Tapi nak kita bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku dari kitab bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nak ana resepsi udah teko. Ya muni haram, nak takok ya teko. Takok mbah lah haram kok teko. Ya teko ya teko, jeng haram ya haram. Jadi ya teko haram ya haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu memang ulama. Kalau jagungan mbek ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Ya tetep mesti ngrasani. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo no. Ya udah seperti itu. Makanya nggih cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita nggih ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir dikarang beliau jenis kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontokno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek ya haram syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok mlarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih keto mak arep-arep dikek dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiar kan terus kancanan wong elek-elek tok, bangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kula ora ngrasani Gus. Kula nate bantah-bantahan. Oke kok gelem kancanan saya elek. Orang kancanan saya elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Tapi darane elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngene. Mergo dekne ngomong ngene. Elek Gus, ora ngarah wong sahabat. Lho nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung to ora? Gak wong wedok di statusno wong liya ora bakal apa? Sahabat itu tersinggung to ora kira-kira. Kalau betul darahnya elek Gus, lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu Gus. Nak ayu kan aku gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok barani ranyah wadi tersinggung to. Enggak jawab. Lha iku yo dosa ngenyek wong dosa ta. Angel ning donya ku ya. Nah, makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan kalau bahasa Arab darah Libanon nopo Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara wong bid'ah ngeten teng monokromo ning bid'ah wis bid'ah dekne munggah. Bukan gunung kidul gunung iki pokoke munggah gunung. Dekne iku saking kepengin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngrasani wong, mesti ada. Padahal dhisik ora ono dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dekne mangan suket, suket tenan, suket terus ngombene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang
solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah Rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi dilingno. Kowe iku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mane kula suwun kanca-kanca teng mriki kowe kudu yakin aku iku saleh. Setidaknya kepengen saleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, kok mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. Ya akal-akal fasis. Kalau si apal takbire. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki saya nggak bedai saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak soleh. Dadine uzlah iki haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Lan kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Misale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krana ikhlas sampe pamer opo. Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Dia ada nopo? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman misalnya ana kiai kowe gerakan pecinta rondo kowe aja gedhe. Misale ana kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan to demenan. Engko nek ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Ayo repot lho apele rugen malah gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya bendekne nyimpol kok. Ya sembuh kono. Tapi kok aja men delok sisi nek iku do. Engko nek diwapeli wong fasik malah itu penting. Mulane kadang-kadang pengiran ngangkat wali-wali sing cara gowir kancane nang fasik-fasik iki ora usah kaget. Ane kula niku syukur pengiran teng Indonesia wong alim nggih kuwata. Wong alim syariat nggih kuwata. Wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kata. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Wong alim piye lengkap. Sing alim urang pondok nggih kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet nggih kuwata, sing zigzag nggih kuwata. Jos ora Indonesia iki jos. Mun sing kepleset yo engko ora kata pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Mengenai taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Misalnya orang kiai kok penggaweane ning Beringharjo ning Malioboro yo kepeng. Ben ana wong saleh ning kono dadi malaikat itu didelok kok ana sing wiridan. Ora kok kabeh iku dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik. Wong saleh dilindungi pengiran wis ngono wae kok angel. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah niku tiyang gubernur Syam. Zaman itu belum presiden gubernur. Abu Darda nembak Abu Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat enggak dikategorikan riba. Sama taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kalau itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda. Jika dia keluar dari Syam. Keluar dari Syam lapor Sayyidina Umar, ya Umar saya tidak mau hidup bersama dia karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim. Juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya. Tapi apa jawab Sayyidina Umar? Dari Sayyidina Umar, kamu itu salah. Justru daerah dolim itu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh. Dolim ayo balik. Paham ya? Paham ya? Jadi tidak apa-apa. Misalnya adalah daerah tertentu fasik, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam. Itu dia buka musola nih.
Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Sabar-sabaran kowe sing katut apa kono. Jadi tiap dina tuh ya muqallibal qulub sabit kok ya. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib. Saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem. Kenal wong sining LP ora gelem. Oleh nahi mungkar iku kapan wong kenal wae ora? Narbiyah umat Nabi wajib, kenal ora gelem oleh kapan oleh bina umat Nabi. Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu mazalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok. Ya nak londene tua elek, nak wayu menarik. Bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ora apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat itu wajib. Jaga iman, jaga selamat itu wajib. Lah terus pasif piye Gus? Ya ora ono pasif, pokoke ngono. Pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Lah itu ila yaumil qiyamah itu menjadi pertanyaan ila yaumil qiyamah. Itu semesti antara kita tetap bena aidil mubtadi'ah, kita kumpul orang banyak yang macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu ila yaumil qiyamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu bena rumah ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina bin dadi wong solihah, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total yo dosa nak sing dekati wong fasik terus iku dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu iku alasane nak takoki pangeran. Lah kowe dadi pengedar narkoba lho. Lah anger kiai nggih ngedo iku sing mareki bandar narkoba. Nggih Gusti kiai-kiai iku salahno. Ora lara kene. Terus kowe piye jawabmu? Wah, ngerti ngono tak kancani. Ayo ra iso ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun mesti wa bainahuma umurun mustabiyah. Bainahuma yo mau kaya iya penting ngancani nggo bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Wis ngono ila yaumil qiyamah seperti itu. Ya wis makanya Allah damel wali macam-macam. Ono sing ngamen kancane wong fasik wae ben ya nak menawa ana tobat. Ono sing wong ngindari wong fasik kuwatir ka. Iku masyhur iku ono wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita teng mriki. Kula ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ono kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing ono sing resmi mau mimpi ketemu pangeran Gusti sing ngancani kula teng swarga niku sinten? Dijawab kiaiku ya. Bareng diparani ning kampung iku kiaiku pas ning warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dia balikan, gak mungkin kancaku di swarga kok kiai potongane ngono. Pas balik kanan dicelup. Ya Aba Yazid, betul saat teman Anda di surga. Tanpa omong-omongan. Wah, jebule mau iki tenang. Terus kenapa Anda berteman orang-orang fasik? Aku ora tau ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih, mau awak kotok aku. Sing separuh wis tak tobatno sak ngene masjid. Saiki separuh tugas kowe nobatno. Bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenan. Ya Allah, jika saya wali Engkau maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengin tobat. Ya semua, wes saiki anak buam kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Gue keramat ketemu nopo keramat. Nak ngono ya sumpet. Ya itu tadi karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, seorang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih nahi mungkar itu wajib. Lah nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak ora kenal kok iso kok. Nak bapak ge guyonan ngeten.
kiai sing ngene iku iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko 2, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir 2. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir malah sing diamuk. Lan jare bapak, muridnya kudu protes, Pak. Sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiyange. Sing teng mriki iku sing teko sekolah. Paham ya? Padha saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai muangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning nggon ngaji. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah sing teng mriki nak ngandani nggih sing terkait. Paham sih kalau maksud pikiran. Tapi aja jerok-jerok cerita ilmu juga dadi fitnah. Seneng fitnah. Pokoke ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoke mau kowe juga selamat yo wajib. Lah kowe ora selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nek ana wong yakin selamat marek iki aja suudzon. Piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina ya semono wae. Lah pasti piye ora ono pasti kowe ngono. Ya semono, ya ora ono pasti kowe ngono. Mane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku ono wali kata Sunan Ampel, ya ono wali kata Sunan Kalijogo. Semanjane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Ya kan masyhur itu. Kalijogo saking kene dakwah teng daerah Pajang, daerah mriki, mulai Pajang daerah mriki. Diseragen nopo tuki mriki. Sampai gawe wayang tengul wayang wong. Sunan Giri gak trimo iku haram gawe patung. Wong nak gawe patung sampeyan dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijogo rapati tau ngaji mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim luwih senior. Ya sing ae. Wayang itu dipeokno wae. Jadi wayang kulit. Perkarane nak wayang tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa wis banyak kabeh. Mulane kula nate sowan teng kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bambu. Apik, wes apik tenan ukirane manuk tapi gulune iku protok. Perkara ini pas teko langsung diketok wae kiai. Pas gulune tok ya sithik lho diketok. Lah takok kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nak ra diketok kan nak ra diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa. Lah nek ketok ngene kan gak iso. Lah ngetoke kok sithik wis mati jeng. Mergo nek dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nek dibuak kabeh yo dene yo kepen di lemari larang. Dadi mau digraji ngangge graji besi sithik. Butuhe wis apa? Lah kok sithik, Mbah? Wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu es panyat. Panyat itu urip ta mati? Mati. Nak tengul lah isih. Wayang wong itu ora isih fisik. Jadi mulai dhisik ku ya so fikih ku ya diakali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali songo ya saged ngrekayasa apa? Ngrekayasa apa? Fikih. Ini macam iku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun sampeyan kudu ya pinter ngaji. Hukum niku macam-macam. Sing penting barang maksiat tetap maksiat ila yaumil kiamat. Cuma ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode. Kowe aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi ya Rasulullah sama wa Islam tapi jenengan aja nglarang kula nyolong. Dari Nabi sementing salat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri ada sahabat yang protes ya Rasulullah kenapa engkau enggak tegas menyarang dia nyolong, melarang dia nyolong. Dari Nabi dawe sayanha binakul. Engkau anggar sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong diri.
Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu. Tapi Nabi nggak pernah mengatakan nyolong untuk halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ono wong Islam pamit Nabi buatin zakat. Nabi dia mental. Ya sebenarnya gue Islam. Ketika Nabi diprotes, kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat? Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamat. Cuma orang mendesak gue kecangkeman muramuni. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Dia omongan mbek kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiang putih. Oh kalau tiang mriki ini santai. Omong-omongan. Oh kabeh sahabat nyentak bar salat, salat umuman rasa gitu. Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada, apa ini ya Rasulullah salat kok omong-omongan. Si Arabi tadi digandeng be Nabi. Nabi oleh ngendikan lucu, santai. Ya Arabi inna hadhi salat munajatun. Ya salat itu pancen omong-omongan, tapi ngomongnya be pangeran ae. Ya ngomongnya be pangeran ae. Ke salat ku munajah ma Allah. Ya omong-omongan tapi be pangeran. Nak omongan mbek manusa ora usah. La yasuhu fiya kalamun adamiyun. Berhubung salat itu ngomongin mbek pangeran, ora pantes, ora layak digomongan mbek bani. Iki jare wong Arabi tadi. Fa wa ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wa ma ghadibani wala naharani walan taharani, demi Allah beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan inna hadhi sholat munajatun la yasluhu biya kalamun adami. Jadi Nabi ya enak wae ngendikan. Iya temannya sholat itu ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek pengen. Yo, jadi rasa ngomong kabeh. Rasa baleni sholat tembet Nabi ya. Mbok mate kok sedok kereng, padahal Nabi ini ngoten. Ora. Niku jenenge evolusi. Dadi Nabi ne bijak kena umate wis rapati napa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa? Kerenge didhisikno. Jadi kita ini itu terus belajar ya, napa terus napa. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakada wajadna dzalika salafan wa khalafan. Panjen kita nak nyolati jenazah, normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Enggak bisa kamu katakan syartus sihah syarat sah. Fa innal janazata laisat bimanzilatil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kok nak mentah kan. Saiki jenazah kok ngarep alasane opo? Ora imam kok didakok. Berhubung ra imam kok buri ora apa-apa, ora imam kok kudu kok. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di Kitab Mahali. Saya mencari nanti di Kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas Kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab terus Mahali. Saya termasuk pengajar kita Mahali. Jadi kena bantah aku ya iso ukur ilmumu. Misalnya kena takrib aku wis ning Mahali. Iku ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau kok takrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Mahali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bar liwati Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bariku kowe golek aku. Nah, ayo Gus bapak ya debat gak apa-apa. Itu di Kitab Mahali diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena fa innal janazata laysat bimanzilatil imam. Jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak saya yang haji. Kalau
tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di Masjid Haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi, yaitu ada senjata senapan laras panjang dibungkus ala nopo jenazah, kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati, para teroris ini menggunakan senjata itu untuk nembaki nopo jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya, 7 berapa, 78 atau 82, pokoknya pernah itu terjadi. Pernah tahu dengar sama cerita itu. Terus sekarang di Arab Saudi, tiap maktubah yang nate haji, nate umroh, tiap maktubah ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh, ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling Imam Nawawi, cek mandi nih Imam Nawawi. Tapi ning Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe kok putus kok mburi. Oh Indonesia kan enggak mendesak untuk. Jadi Moskow jadi model ojo lakoni ojo gede. Mesti dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nak jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham ya? Bukti lagi salat ghaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundhut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh enggak nyolati ghaib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, enggak usah. Terus gue saking gobloknya, ini syarat sah. Kalau enggak begini enggak sah. Jahil anta berarti. Bodoh. Paham ya? Itu biasa aja. Paham ya? Pemenang jadi mau kepala kok. Dia dari Mustafa Gegeru. Nak sirah itu tempat di nak tempat ini. Utara masalah. Biasanya di motor gue. Gitu loh, mesti gitu dah maksudnya. Nah kan, loh ada deh. Mustafa aja gak terima kata saya gitu. Nah datang lagi sirah tengor gitu. Apa separuh. Lanang itu. Kan lanang gitu. Gitu. Oh gitu loh. Nah sampai lanang. Loh. Nah teng daerah kula lor kabeh. Mriki alhamdulillah wonten lor wonten. Nah cara kula ya ora masalah. Perkara yo ora imam wis. Ya tapi sing fanatik nggih kuwatir. Kula niku wis kiai niku bolak-balik nak teng daerah kula nggih enak lah masih banyak orang alim. Wonten. Kula ge nate nyolati jenazah sirahe iku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe iku ning kidul. Ya jenazah lanang. Mbak mudin tenggen kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene luar terus kok aneh-aneh ning gitu. Jare keluargane. Mboten kiai kula kedadak gitu. Lah kula calon imame kula jek guri. Padahal sing imami mengke kula. Aku wis omong. Pon tek yang lor teng kidul wong kula kaul jenazah go guri wae roh meneh trimo lor mbek kidul lho. Lalu sendiri jenis Gus Bak, pun sami nafas. Mana ada ilmu sholat lor bek kidul, semua macam ada kok guri, aku roh kaule. Faham, menang udah. Saya mengenai kena bantah aku, ngenteni mau kita takrib, mungkin Fathul Wahab, terus Ali. Dari itu boleh ikut loh. Mohon Gus imbang, mari berdebat, no. Tapi yang ngaji mahali khatam bolak-balik becek latihan kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan karena kalau kamu lakukan jadi fitnah Rasulullah pun tidak senang karena fitnah itu Rasulullah tidak senang. Sehingga kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah.